Tidak ramah. Ora apa ya? Ditinggal tak maksudnya. Nah, kan ana ya. Nggak apa topeng kae ya, Pak Jipuk, Pak. Topeng. Topeng engko. Nek ketemu ketek nganu iso gemblang-gemblang itu ya. Ditanggap rene paling apik ya. Heeh. Iso gelut lho. Sing kae iso diperintah sendiri ra gelem malah gelut iki. Aduh. Ora gede-gede klambine yo pas ya ya. Wis paling mentok semua kok. Jenisnya sing mene iki paling. Iki tembus ketek Sing tuwa. rakyat carane ya. Kuwi tembus ketek dewasa gitu. Ning kono 6 sasi sakmono kae. Yang apa? Garet lagi ya. Demot ya remuk. Wah. Wis temu sasi ya temu semono wae terus iki ya. Kerdil kasih duwe ya kan. Iya mah 40. Ning raine apike iki saiki. Padang. Heeh. Ora dicukur to kuwi rai kuwi. Ora ya asli. Pilengan iku lho mlenas. Bukan jeblok. Lah kepanggil turunan di mana ya? Pomo ke pantai paling ora gila. Aku oke. Iya nek toko kuwi wis umpan sik. Paling kan ngene paling. Yang paling condongnya tuh 90% orang kok. Sing wingi wong tadi ya. Nek ora ketemu nganu nadi kan. Kaya bulan buri. Iya narti. Gasik dhewe iki nadi. Pertama. Angga. Ku nek wis rada wengi anggawi. Ya pikir dalan yang ngerti ya. Wes wes. Heeh. Nek sis ora berarti no. Ora berarti no. Sing cetok berarti kok wong luwi.